Nduk, rungokno pituture simbah. Urip kuwi kaya kembang. Ana wijine, ana tunase, ana mekare, lan ana layune. Kabeh nduweni wektune dhewe-dhewe. Nalika isih enom, kowe kuwi kaya tunas ijo. Kowe aja kesusu pengin dadi kembang sing mekar. Amarga saben proses iku butuh kesabaran lan ketelatenan. Wiji sing apik yen ditandur ing lemah sing subur, dirumat nganggo banyu lan sinar srengenge, mesti bakal tuwuh dadi kembang sing endah. Nanging yen ora dirumat, iso uga garing sadurunge mekar. Mula le, nduk, kembangane urip iku gumantung caramu ngopeni awakmu dhewe, ngopeni ati, ngopeni pikiran, lan ngopeni tumindak. Aja gampang iri karo kembang liyane. Saben kembang duweni warna lan ambune dhewe-dhewe. Uripmu ora kudu padha karo wong liya. Lan elinga, nalika kembang wis mekar, aja dadi gumedhe. Sebab angin gedhe iso teka kapan wae. Sing penting dudu sepira dhuwure kowe, nanging sepira jero oyotmu nancep ing kabecikan. Urip sing apik dudu mung urip sing sugih bondo, nanging sugih rasa syukur, sabar, lan welas asih. Kembang sing paling wangi yaiku sing iso maringi kabungahan marang sakupenge. Mekaro sing apik le, nduk, supaya uripmu dadi kembang sing migunani tumrap liyan. Ngono mau welingi simbah, cekelen minangka jimat.